sotyaning sun Gusti. Welaso tasih kaswase Maragio loro asmoro dangu sakunduripun paduka ingkang sinuwun. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping padha paduka ingkang sinuwun. Yai. Yai Ratu Dewi Amirah wis ingsun tampa sira ngaturake pangabekti. Pangestuning pun kakang tumrapa marang Yai Ratu. Kawula nuwun inggih kacadhong ing asta kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih. Sanadyan kula mboten kantun sinuwun, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhaping kepada. Iya, iya. Wusing sun tampa Yayi Dewi Uruhini. Sira ngaturake pangabekti kelawan pun kakang pangestu kutampanana Yayi. Kawula meninggi sangat anggen kawula mundi mugi dadosa jimat. Sanatian kula mboten kantun sinuwun, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya iya. Yayi Ratu Dewi Dewaki ya Dewi Indra wis ingsun tampa sira ngaturake pangabekti pangestuku tampanana Yayi. Sanget ing pamundi kula Kakang Prabu. Natian kula mboten kantun
kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Yayi Badrahini, wis ingsun tampa sira ngaturake pangabekti pangestuning pun Kakang Tampanana, Yayi. Kacadhong ing ngasta kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat. Ngantos sawetawis dangu paduka sinuwun wonten matian ing pasewakan. Menapa ingkang dipun penggalih keparenga garwa paduka cumadung dawuh? Iya, Yayi. Yayi Amirah, Yayi Ruhini, Yayi Dewaki lawan sira Yayi Badrahini. Marmanipun Kakang sawetara lama ana madyan ing pasewakan. Ora ana ingkang ingsun penggalih. Amung kajaba panyuwunira kabeh para garwa. Ingkang kepingin bakal dahar ulaming buron wono. Nalika ingsun dawake marang Yayi Arya Prabu, Yayi Arya Prabu anayogyani supaya pun Kakang tumuli hangupayakake marang panyuwuning Yayi Ratu. Malah Yayi Ugrasena ngaturake munggu halas kang isih kebak buron wono iku ing wilayah Mandura dumunung ana ing ngalas Madeki. Wonten madyan ing wana Madeki, Yayi Ratu iya. Kawula nuwun inggih syukur mangayu bagya sekedhi jumurung dene paduka ingkang sinuwun kepareng menggalihaken ing dados panyuwunipun para garwa. Yayi. Sapa maneh kang ingsun turuti menawa ora kadang para Yayi Ratu. Awit tumraping pun Kakang kaya ketemu gampang kang dadi panyuwun iku mau, malah tiwas kebenaran Yayi. Sawetara suwi pun Kakang ora terdak cangkrama. Mula wektu iki kersaning pun Kakang kepingin bakal pasang grogol ana madyan ing wana Madeki. Bakal dawuh marang kabeh para prajurit ingkang lebda hangupaya buron wana. Amarga Raja Mandura kuwi kebak mayaka ingkang lebda hangupaya buron malas. Mula tumraping pun Kakang bebasan suwe mijet wae ngranti lamun tohan nuruti marang panyuning kadang para Yayi. Lan maneh nugraha ingkang gedhe saka Jawata ingkang tumanduk marang pun Kakang sabab wis sawetara suwe pun Kakang kepingin hamomongat mojo ingkang miyos saka kabeh para garwa. Karasaning Jawata garwa papat wis padha wewek waja kabeh. Yayi Ratu Maerah oleh ngredini petungmu wis antuk pirang sasi. Kawula nuwun inggih anggen kula ngredini mbok menawi sampun wonten salebeting Satcandra Palenggan menika 6 sasi. Nuwun inggih. Yen ngono mbebet 6 ya ora, tuwa ya durung. Kula nuwun inggih. Layak katresaning pun Kakang kasok marang Yayi Amirah. Bebasan ora weruh sedina wae rumangsa kapang. Upama ketemu nalar ngono pun Kakang tedhak siniwaka ki sungkan seneng yen ngadepi Yayi Ratu wae. Mbuh to. Gumun pun Kakang iki. Bareng Yayi Ratu ngrebini ndungkap 6 sasi kok. Rasane pun Kakang mau kepengin cedhak karo Yayi Ratu. Kawula nuwun inggih. Mula kabeh para garwa liyane aja padha meri marga mbok menawa yen ora luput saka petunging pun Kakang. Ruhini, Dewaki Badrahini kuwi oleh ngrebini wis ndungkap Hastacandra iki. Kawula nuwun inggih. Kawula nuwun inggih. Nuwun inggih, kula inggih sampun tungkap Hastacandra Kalenggan menika. Lah, mula ora suwe maneh garwa telu iku mau tumuli bakal inggal hamba barat mojo. Yen Yayi garwa Pembayun isih sawetara. Ingkang mangkono, hayu kurang pamengku yen pun Kakang
durung bisa cedhak lawan Yayi garwa ingkang telu. Ngelingi kabeh wis padha gedhe-gedhe. Ora ninggi. Kula piyambak ugi mboten menapa-menapa. Kula piyambak ugi mboten menapa-menapa malah saged angasokaken salira. Iya, iya, iya. Mula mung kari nyadhang supaya laire pinaringan gampang. Ya mung Yayi Ratu Amirah wae ingkang ingsun pundhut padha ngati-ati anggone padha ngrekso marang kandhutan. Gegandhengan pun kakang kasesa kaselak nuruti kang dadi panyuwuning Yayi Ratu. Mula Yayi garwaning pun kakang kabeh wae. Pun kakang daya-daya mundhut pamit. Harso jengkar dina iki tumuli pasang grogol ana madyan ning wana madeki. Kawula nuwun ing mboten langkung namung ngandherekaken raharjo. Bilih dipun keparengaken kula badhe nderek tidak paduka ingkang sinuwun. Wis ora perlu nderek. Cukup lenggah ana praja. Ya mung pamujining para garwa ingkang ingsun pundhut, muga-muga pun kakang ledhewe ing karya. Kawula nuwun inggih. Kula nuwun inggih mboten langkung namung ngandherekaken raharjo tindak paduka ingkang sinuwun. Kula inggih namung saged ndherekaken raharjo tindak paduka ingkang sinuwun. Namung saderengipun paduka badhe tedhak. Kaparenga paduka kula dherekaken malebet dhateng sasana Ndrawina. Sawetawis badhe kula ladosi dedhaharan dalah sedaya para kadang garwa. Iya. Yen pancen mengkono kang dadi penyuwune Yayi Ratu pun kakang hamung manut kang dadi pamintam. Morayu Yayi. Daya-daya manjing jroning sasana Ndrawina kembul nadah lawan pun kakang. Galak mulat kati tatet ambaro kang pamulu halus manis mawe sembatakin hatetak montorangku haikore pan pantes malat pun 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 anakku ngger anakku bocah ayu anakku bocah sing delegang-delegang dhewe prenjak nduk apa yang aku ki lagi nyawang awakmu kok wis warek rumangsaku kok saya suwe saya tambah daginge. Urup olehku ngopeni karo kowe ya, Nduk. Yung, yung. Apa? Ing atase jeneng sing apik-apik ora kurang. Aku iki menungso dipadhakke manuk kok dijenengke prenjakke janjane karepe piye to, Yung? Kowe tak kandhani ya, Nduk.
Mula kowe tak jenengake Perenjak. Nalika jaman aku iki ngandhut kowe umur 3 sasi iki aku kepengin mangan manuk Perenjak. Gandeng manuke bapakmu iki ora ning sing jenenge Perenjak. Mula aku banjur motah karo bapakmu tak kon golekke manuk sing jenenge Perenjak. Nah ngono sing golek dhisik. Aku iki umur 3 sasi ning kandutan ya yung. Bareng bapakmu mulih nggawa manuk, senengku ora jamak. Manuke sing digawa bapakmu njur tak candhak. Terus tak olah. Mula bareng lahir jabang bayi metu wedok tak jenenge Perenjak kuwi kanggo ngeling-eling jaman bapakmu golek manuk sing dadi idam-idamku biyen. Iya yen ngono sipating wanita ingkang garbini iki yen duwe penyuwun garwa ya kudu nuruti. Wah, tenan. Margo ibu ingkang ngandhut jabang bayi yen duwe penyuwun ora dituruti kuwi adate sok ana sambe kalane. Monggo bapakmu dhisik iki tenan lho, Nduk. Jaman aku mbobot kowe iki dhisik paribasan wegah lunga saka ngomah mulya bener pengendikan ingkang sinuwun. Mbok menawa ora mung ingkang sinuwun ora mung bapakmu. Saben piyai kakung kuwi anggere duwe garwa nedeng-nedeng ing gerbini nom ki sok sungkan tindak saka dalem. Nganti bapakmu dhisik iki dikono-kono karo kancane. Bapak iki dhisik nyambut gawene apa? Bapakmu dhisik iki rak yoga ta bapakmu iki? Bapak mungkin dhisik yoga. Ngono ya. Lah kok dikono-kono kancane? Lah wong anggere duwe sesanggeman ora tau teko ngeboti ngedepi aku wae. Mula nganti lali Purwodok sinola linyang pegawean saka kasok ing katresnan karo aku. Jaman aku isih ning kandutan 3 sasi iki ditunggoni bapak terus. Bapak mungkin griseni kok dhisik iki. Angger lunga sangka nyambut gawe iki tekan omah iki ya terus ngewangi nyapu. Ngewangi umbah-umbah. Aku ngerti kok karepe bapakmu iki. Mesti golek ijol kok nek ngono kuwi kok enggak. Iya ya. Pancen piyai pinter iki sanggite warna-warna. Angger sore iki pamu galo nyangong gerdu kancane wis do ning gerdu. Mah jayahene yang gredu engko jam-jam 1 bengi bareng jam 1 takon ki kancane wis akeh kok kae aku trimo nang omah ae ya kuwi njuk ijol eling umbah-umbah kuwi mau bae arep ngungrum aku. Iya ya mula gandeng bapakmu ki dhisik jiwane iki nyang seni kuwi ya ora ketamu setetes kudu nuruni lho nduk. Pangestumu yung. Aku kirekane mbuh ala mbuh becik ya wis iso sinden kok yung. Kowe ngger? Iya. Anakku ngger, anakku. Kowe wis iso sinden. Pangestune biyung. Aku melu seneng. Kowe gelem dadi seniwati. Ya mung penjalukku nyang kowe ya nduk, aja pati-pati rabi nek urung kondang jenengmu. Kok ndak mandek dalan, ndak kereweken butuh. Iya, Yung, iya. Aku melu bungah kowe dadi pesinden. Pesinden nek wis dadi kurup kok, Nger. Tenan. Nyuwara disambite pas-pase pirang-pirang kok dite kok. Tenane, ku nek wis kondang pesinden kangge kondang ngono iki sing methuke teng drejek kok. Kangge ngangkat bali 5 pak ya teng drejek. Ya mong aku njaluk karo kowe ya nduk. Nek wis gelem dadi sinden iki karo yoga ya sing semrambah. Karo yoga ya sing semanak. Malah aku meling nek dipethuk aja gelem nek ora yoga le methuk. Marga yoga iso nyuwargake uripmu tak kandhani. Iya, Yung. Pomwaku dadi bojo yoga ngono milih dadi bojo yoga.
aja golek sing enom sing tuwa ae ngene. Entuk karo sing tukang pengenong. Ngopeni yoga iki nek yoga enom ngrusakke awak ditemedit. Ning nek tuwa iki wis tenan open-openane mayar. Dikai kroto wis arep wayah. Kuku sing dupa kumalon ngening kentiasa ngopake kawangku sakung cacahan nanging sanget hangi kipi sangreksikane kaputra kang hanjuk saking wiyati kagiat irisang kapirangu irinang kul kinempit kempit doh sangat naning pawono ya kitu kang walangati ya kitu kang ngeneseng tias ya kitu kang kudu gering paripurna dahar sang katong angersaken asantun busono hamanjing ing panti busono angracet busono ratu mangagem busono tuwo buru ing pengajat daya diarso prapteng matyaning wono mati kapasang grogol haning kuno ing mangke datan kinut sabta daing sang katong neng noing kangkawus norakoyo minyosing Raden Haryo Prabu Rukmo ingkang wusarimbik lawan Raden Ugraseno angawe sang Hyo Purwadya labet ing mangke sang Arya Prabu pinasran dateng goreh terming praja mila datan mokal sangat prihatos penggaling sang Arya Prabu sasatan popagut
wiyaring pagelaran nagari Manduro. Saka guru tinaretes sing sosotyo pinalebet ing emas. Mila datan mokal menta mubyar murup yayah ngasoraken soroting basanta. Nanta ing kalenggah wonten ing bangsa pengrawit. Punika ta warnane kadang nata ingkang anyatriya wonten ing kumbina kekasih Raden Harya Prabu Rukma. Lenggah aning madyaning sasana den adhep kelawan ingkang rayi satriya ing lisan pura nenggih Raden Hugrasena. Nyata lampun Raden Hugrasena dedeg pideksa gumbala sakepel sisih dasar sekti mandara guna prawira jayeng palugon. Sangkep ngagem busana datan mantra-mantra menika titah yayah Bathara Sambo kang ejawanta. Dene ing wingking katingal pisuwaning warangka praja Mandura anenggih Sang Rekuyana Patih Sara Gupita. Mila datan muka Sang Patih sinuyudan dening para kawula praja. Labet gedhe danane adhem parentahe turta bisa mangreh kahananing praja maranata marang swasana. Sawenging Sang Rekuyana Patih abdi dalem tumenggungan lawan sadaya para wadya bala ingkang bek amber mlabar nganti dumugi sanjawining pagelaran. Nalika mangke Raden Harya Prabu Rukma ing batos amung ketaman prihatos karana pinasrahan ingkang raka angreksa kelawan goreh tentreming nagari Mandura kang arsa katilar tedhak cangkrama mring madyaning wana madegi. Enget satriya ingkang tanggel dumatenging saliring reh mila ing batos amung angan amanah mrih widadaning nagari Mandura. Ing mangkanya ketaken dhateng lenggahipun ingkang rayi Raden Hugrasena sumawana warangkaning praja Rekuyana Patih Sara Gupita ing sedya arsa kakanthi wawan pangandikan lekering netra katingal arsa paring pangandika mangkana wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing lardi. Thank you.
barang kang sami wasepo. Pindoro pingkang samudra oprobusananing wadya pindo panjraing puspita tetindhing praprawira perkiwana patih sudira tidhem kang samiwa sumewa rumahap niling kemsabda dawuh kakang Mas Hamid Ciri Paduka kula pun Hugrasena mara prayogakna anggone Siadi ngadhep ana ngarsaning pun kakang kawula nuwun inggih kakang Mas kados mboten kirang prayogi anggen kula ngadhep wonten ngarsa sing ngandika kakang Mas namung daya-daya rijing ngandika cumadung dawuh ingkang salajengipun Yayi Hugrasena iya. Menika kula tingali kados Gusti kula Raden Harya Prabu Dalah Gusti kula Raden Ugrasena ingkang sampun kepareng miyos wonten pegelaran lenggahing bangsal pengrawit. Kabareng kula ngaturaken Hermina Kota Gusti Hertoyo minolam koto pangucap kados ulam serambaing toyo benoglis kula nungsung-nungsung pawartos kabareng ngombang bari dateng adib jingan dikuing kepatian patih soro gupito kaulon lak. Sanadyan kula cumadung dawuh Gusti menapa wigatos ing pasilakan kapareng mbah bari dhateng abdi jengan dika ing temenggungan pun temenggung warahat bolo sumurupa kakang Patih Sara Gupita ingkang kadhawake Kaka Prabu. Kaka Prabu nampa pamutra ingkang mbok ratu papat pisan ingkang wektu iki kang mbok ratu nedheng padha ngerbini kagungan pamundhut menapa ora ketang hambung setetes getih setampel daging saceklek balung sesuwek kulit buron nelas ingkang kinersakake kang mbok ratu kepingin badhe dahar ulaming buron wana iya kapara nyata selajengipun keparingipun Gusti kados pundi Kaka Prabu ngersakake tedhak cangkrama miturut aturing Yayi Hugrasena alas wilayah Mandura kang iji akeh buron iku mung kajaba ing wana madeki. Oh nggih, menika lakar leres. Ya mung sumurupa Kakang Patih. Ingkang dikeparengake nderek mung kajaba kadangku Yayi Hugrasena. Iya ya. Kakang Patih, karsaning Kanga Prabu, aku ingkang kadawanan nderekake manging uga ora lali. Sira Kakang Patih lan kabeh milya purwadya kang lebda ngupaya buron wana.
kadherekake bebarengan prapteng madyaning wana madeki. Hawit karasaning Koko Prabu kepingin bakal pasang grogol ana madyaning wana madeki. Haulana nuleri. Kakang Mas katingalipun Koko Prabu sampun miyos saking kedhaton. Daya-daya kula nyuwun pamit tumuliyang nganti para wadya. Dalah Kakang Patih Sorogo Pito nderek Koko Prabu prapteng wana madeki. Ora liwat andhere akhir harjo lan mawanti-wanti aku ya nyuwun pamujimu ya Di. Amarga abot sangganipun Kakang Pinasran ngreksa marang goreh tentreming praja Mandura. Muga-muga nggonipun Kakang ngreksa marang kayuwananing praja nirbaya nirwikara. Kawula nuwun iki. Bocah katemenggungan nuwun wonten dhawuh. Metu njaba. Kepareng jengandika Gusti. Parintahno bocah carangan soro genen stabilan perang tandang jago bilo rajek wasi singa negoro. Langkang luwih wigati dawuh nolangan poro radio kang lebdo hangupo ya buron wono. Pedang abang kini marangi bedil buntet kini ngoro itu mbak potrol kini nyalini. Kaparing kang sinuwun bakal terdak cangkoro mwasang grogol hono medyani wono medyki. Alamak ninggi. Lawan dawuh no bocahku sumontali kena nyawis sakit titian ing kang sinuwun ing kang arsoti nitian terdak mering madian ing wono awlo no ninggi daseng sediko ojo nganti kari natah potengorok bende kaping katri sepisan tondo dantan kaping pindone ngumpul kaping telune bodo nuwun para madal paswanan Gusti mundur sang warahat polo undanging prawatya palasewiko umyung swaraning bendheperi kubar gur nang kalawan pok sur tambur miwang suling papan dan telutak bandera muwah kakondo mewarno-warno pindo jolotian Hasrika Wuryan Grek Grek Handemaning Kang Jaran Ngerik Makalak Genti Manite pamekaira grisang ung sudarasana lirangah manjing om manjing lak-lakaning kuto ngrek micil rah katyo tok suma ramba
piyakso tenan. Wong kruro surmana sang narpatmo kapar matur dumateng Gusti kula sawanci bidal mboten ngunci wani sampun samapta ing gati sawe gaing diri sedaya purwadya bala yaya syukur sekti jemburung mangayi bagi moro bocah temenggungan sirondingi nono dadiyo wedanan yang leku nuwun kepareng madal pasuanan enjing bidal gumuruh sangking negeri Mandura wong kungeng kang poloko swa prabu sanan niro lera surya wekdali saka ing swala niti rasa mateng jagat tuk mungup mungup aning sabuca ing wukir merbapak bangsumi sarating surya nikolan gunung gunung ung sami bidal para pangeran ingkang winur lampeng para prajurit pating galebiar pating palancur busanane yayah jawah kancana madyane ngalun-alun Terat mat ya
Thank you.
swaraning wadya kang lumampah. Kumpul sajuru-juru hatoto tancarup. Deni romet parana. Wong waca miwang pendeng mungkung sang prahat polong minongko susu ing prawatya sampun bidal prajurit saking Mandura ingkang winter lawan lampahing para pangeran andali diri ayah sila brakiti sila watu brakiti semut kaya semut lumampah ana nduwuring watu tan wonten kendhate maneka warna busanane cendra pindho puspita panjerah ing daratan ana kang nitih turangga ana kang nitih dipanggo ana kang nitih joli jempono pandu pedhati tatan kari sinigek ingkang ndelampah nengno ingkang kawus ing mangke datan kaya titian arata kancana ingkang sampun samapta mungging alun-alun titian ing sang nata Prabu Basudewa hawarna rata kutaka habra sinang winangun pakedhongan pangirit turangga sakembaran padha gedhene padha sektine apan turangga saking tanah Margawati dandananing karita sedaya sarwa rajaning tosan katitik pancatan wesi mangambal paku janur wesi pulo srani hinden wesi baliteng weng kuning rada wesi mangangkang laring rada kayu cendana garu rasa mala mila yen kinarya lumaksana hambrik gandaning yayah priprayangan pakedonganipun linurubaning cindhewilis ingkang kinarya wengku neping pintu kencana mulya pinatik mirah mutiara hinten jumrut binis jihere gini kang kinarya korengganipun lamun kasorting diwangkara pating glebyar pating palancur yayah lintang alian sandhanganing kuda apus buntut pusparaga lapak baludrata kakalungan mas ingkang rinengga turangga kekalih kena dinandelake ana ing rana Madyalaga tau tate sisip jemparing sumusup kukusing Sendawa datan tumeming Braja tapak paluling apandhe sisaning Gurinda tanapi tedhaning kikir kusir wis nyandak